aja lali sing tradisi. Aja lali karo tradisi. Kanggo ngormati dalang legendaris. Lah iya almarhum Kartosabdo. Ya sing wis nganggit lagu Ojo Lame. Lah saiki awake dhewe mlayu mengetang apa piye? Bisa ya. Bisa. Nah, ndak sing ora bisa. Lah ya kan nyinden bae. Nyinden bae ya. Bisa? Kaca-kaca? Tayeng, mereka tayeng. Sing piye? Kae lho sing tembange. Ana geplak kipangan percil. Kerasa penak mripate mecicil. Oh, yang tahu. Apa? Senggor. Oh iya, bagus. Siki ya? Ya, siki. Yang ngarep timpuh dhisik iki kaya sing ngajari. Ora iya rasa diganjel. Nah. Tapi biasanya sih dan saya kira diganjel bantal. Kemeng. Saya pengen ganjel si penak, ganjel maroto. Aja, kepenakan. Kepenakan. Nyong sing kepenakan. Kau tak kontung gali. Ayo dados. Sing